Oke bolo, kali ini jam 1 bolo. Lah pite itu kayak gini iki. Aku arep njajal spot Gunung Sono Kidul Desa. Kidul Desa. Suwe banget ora mancing nang kene bolo. Suwe banget. Dhisik kae kan mancingnya nang lor desa, ora nang kene. Sing haup to. Lah saiki iki dina Minggu tapi kok ketok sepi banget nang kene iki bolo. Spote kene iki jane ya jis ya to. Penak banget kene iki. Lho iki lho kan ngisor wit jati-jati ngene iki. Iki dikelilingi spot bolo. Kelilingi spot jos-jos kene iki. Oh, apik-apik to. Pokoknya biasanya kene iki yen taun bro juga. Neng mbuh iki dina Minggu kok sepine kaya ngene iki. Golek nggon bolo ya. Golek nggon kira-kira iso mancing pingkring ngono wae. Mosok ora nggon jero. Lho kuwi enek nggon branjang kuwi ya ana spot elok kuwi bolo. Ketoke kene iki jarang banget dipancingi kene iki. Loh. Jarang dipancing kene, Bro. Enek sing mancing kae Mas kae, tapi nyobok. Piye, Mas? Madang ora iwake? Ora? Mosok ra madang. Kene iki peletan doyan ora iki. Loh, sing mancing iki ya enek bolo. Cuma akar golek nggon sing penak nu ya urung enek. Ngendi? Jajal ya kene ya. Iki ketok ya bekas enek sing mancing iki. Kene iki jero yae. Tapi ya ora jero banget kono kayake. Kene iki. Maklum akar mlaku wis kesel bolo, kesel banget. Akar ndeprok nang kene iki wae lah. Ndeprok sandik beranjang kene iki bolo, kene iki ya jerone. Ya. Iki nggon beranjang rusak kene iki. Alah kene nggon pinggirane dasare enek iwake ya madang ora enek iwake ya wis ngono ae. Walah. Lah urung-urung malah wis kok ngene gluduk. Jar mancing malah gluduk iki. Potong dedet iki bolo kan. Lho. Piye iki? Mancing ora nang kene iki? Wis njajal weh, tetep njajal. Jane iki spot josis bolo. Iki sebenarnya iki nggon tombro tok. Ndi masane dhisik aku sering banget oleh tombro nang kene iki bolo. Iki Gunung Sono Kidul Desa, tembakane jero juga. Cuma sayang aku arep njajal nang kene iki mendunge peteng banget. Dadi urung genah itu apa ora tapi ya sing jelas iki ya tak coba sik ra ketang diluk ngono bolo. Wis nang kene iki. Spote jos iki. Biasanya nek tinggo tingkring nggo peletan nggo tombronan kene iki jos wis ndang digaske. Sesuk nek wis ora mendung bola iki masalah mendunge peteng banget dadi aku ora wani. Ngono ae. Sing jelas kene iki Kidul Desa persis. Posisine nggon beranjang rusak iki. Iki sing posisine. Ngono ae.
Sak jam aku nyoba nang kene belas ora pletes. Iki tembakane pas nggon titik sing aku oleh disukai nang kene iki. Ning iki aku tak jam nang kene belas ora mangan. Ora. Kowe tetep tak tekati to. Tak tekati masalah kan aku tetep lagi nang sak jam jajal nang kene. Titike pas sing tak pating ditike yo kene iki. Sing dhewe ora enak. Mangan ora kok. Ya ora ono. Pikirku kok menawa ya ora ngobrol serinting memang nek sebelah kidul kan rada cetek. Tapi ya ora mangan padha ae. Tapi nggo mangan ora ngerti tapi aku males nyoba kono. Mau nyoba kono ya padha ae. Tetep nek gunung sana tetep apik sing lor desa sing etan. Sing lagi gede-gede kae. Saat ini memang ya agak ora madang dulu. Iki tembakane jeruk banget iki pisan iki 2 meter enak iki. 2 meter enak iki tembakane. Iki paling jeruk dulu di antara sing kulon kono iki. Sing kulon kono kae aku mencoba masalah kan ini kan mendung. Arep pindarono bekas cecek. Rono aku. Jelas kene iki ora madang tombrone. Ya mbuh agek ora mangan apa mbuh ora enak iwake ora ngerti. Apa urung enak iwake iki kan genangan anyar, genangan anyar. Dewe sik ketok sampah-sampah anyar kan. Ngene kula ya. Pokoknya yang penting kan tak sepil kene ya toh, tak sepil kene terus posisine request tentang nyepil gunung sono kita sepil keluar desa wis kecil desa wis wis ngono ya pokoknya iwak kan tak lakoni rene ngono ya boleh ya. Oke, seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Seandainya lain hari kene iki haup ya ora ngerti sampean paring dhewe. Oke, itu ya. Saya saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.